warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi waswabihi ajma'in amma ba'du. Ingkang tansah kula takdimi para alim ulama, para kiai, para ibu nyai, wabil khusus wonten ngarsanipun Bapak Kyai Haji Sobring ingkang tansah kita tenggo-tenggo menggah punapa ingkang dados atur fatwanipun antawis mawidoh hasanahipun dumateng para sesepuh pinisepuh ingkang dahat kinurmatan, dumateng para rawuh ingkang tansah sinepok ing suka basuki. Sepisan sumangga kula ngunjukaken puja lan puji syukur dumateng karsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan dhateng kita sedaya, khususipun arupi nikmat iman lan Islam, saengga kita saged kempal wonten ing papan punika kanthi adicara walimatul ursi, kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal menapa mawon. Shalawat wassalam mugia tansah katur kunjuk dumateng junjungan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanthi waosan shalawat menika mugia kita angsal syafaat ing benjing wonten yaumul akhirat. Amin. Para hadirin ingkang kinurmatan, wonten mriki kula ingkang kajibahan aminangkani pranata adicara badhe ngaturaken reroncining adicara ingkang badhe kalampahan ing wekdal menika. Adicara ingkang sepisan inggih menika pembukaan, kaping kalih inggih menika waosan ayat suci Al-Qur'an. Adicara ingkang kaping 3 menika atur pasrah calon penganten, salajengipun proses akad nikah. Adicara ingkang kaping gangsal inggih menika hasanah ingkang badhe dipun medal sabda panjenenganipun Kyai Haji Sobring. Adicara pungkasan doa panutup. Mekaten kala wau reroncining adicara ingkang badhe kalambahan wondene pembukaan menika kula suwun dumateng panjenenganipun Kyai Haji Ali Ma'ruf wekdal papan kula sumanggaaken. Matur sembah nuwun kala wau aturan saking Bapak Ali Ma'ruf. Mugia waosan surat Al-Fatihah kala wau enggal dadosaken adicara menika lancar wilujeng ngantos paripurna. Lumampah adicara salajengipun noninggi waosan ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe dipun aturaken panjenenganipun Ustadz Ali Rohmat dumateng panjenenganipun kanthi sedaya pakurmatan kula sumanggaaken. Mugi-mugi waosan suci ayat Al-Qur'an menika saged paring
manfaat dumateng kita sedaya, dadosaken tambahipun iman lan takwa kita. Amin ya rabbal alamin. Lumampah adicara ingkang kaping 3, nun inggih atur pasrah calon temanten dumateng Bapak Yuli Mukmin, kula sumanggaaken. Matur nuwun kula aturaken. Adicara salajengipun atur pasrah panampi penganten ingkang badhe dipun slirani Bapak Irawan. Dumateng panjenenganipun kula sumanggaaken. Adicara ing kaping sekawan nun inggih akad nikah. Wondene wekdal menika badhe kapimpin dening Bapak Penghulu. Dumateng panjenenganipun Bapak Penghulu kanthi sedaya kakurmatan kula sumanggaaken. Mekaten prosesi akad nikah ingkang sampun kalampah, mugi-mugi dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah wondene dhateng penganten kekalihipun. Amin. Runtuting adicara